Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula. Kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila ruhi jami'il ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan ila almarhumah Ibu Muslimah binti Sobari. Mudah-mudahan panjenenganipun almarhumah Ibu Muslimah tansah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun gantilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayyidillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbihdirli waliwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nun ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Nur Salim ingkang tansah kula hormati nun ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapa Kyai Asmu'i ugi dumateng Bapa Kyai Haji Muhammad Yahya ingkang tansah kula hormati nun injih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tatah kauman pirian ingkang mboten lagi dalam sebat asma karimipun saestu
Boten ngirangi rasa ampun kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati menjing ingkang taat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Secang, ugi dumateng keluarga besar para TNI saking Armet Batalion Secang ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabillahi taufiq dumateng sedaya para pangemban-pangembat ing praja, para penggawa-penggawa ing praja, aparatur pemerintah desa, Desa Pirian, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Budi Prasetyo ingkang kedahipun kala wau paring nyukani pidato sambutan, anamung karena kebijaksanaan beliau wektalipun saya siang saya bener panas, beliau kersa mboten pidato sambutan. Saya minta tepuk tangan dulu dong Pak Kepala Desa yang begitu bijaksana. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Budi Prasetyo anggenipun mimpin wonten ing tata Pirian beserta aparatur pemerintah Desa Pirian, Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kempe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Pirian. Mudah-mudahan tansah beto manfaat, beto maslahat, nambah ing barokah. Amin Allahumma. Habil akhos dumateng keluarga besar Jamaah Yasin Dusun Kauman. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge Ibu Jamaah Yasin Kauman ingkang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan Jamaah Yasin saking panitia mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat kano klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan Jamaah Yasin Dusun Kauman ditetepakan imane, ditetepakan islame, ditambahi ihsane, kabar yang sehat panjang yuswa, yusinkah manfaat barokah, pun paringi istiqomah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan keluarga besar saking muslimat Kecamatan Secang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Acah Kristina selaku pimpinan muslimat ingkang tansah kula hormati ninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama baik saking PAC Kecamatan Secang ingkang tansah kula hormati ninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Pirian ingkang tansah kula mulyakaken. Keluarga besar rencang-rencang Banser saking GP Ansor ugi saking Garda Fatayat Kecamatan Secang ingkang kula hormati, sepindah Mali saking Armet Magelang ingkang tansah kula banggaken. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami kepanasan, sami dileweran keringetin blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane. Senajan boten keduman panggonan, boten keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terang durit melampir melampir nyipelot teraklet grandora condong panas pati ilu ilu rapada milu semingkir kabeh rawe rawe rantas malang malang putung mangke pengajari tuntas pak lurah jaluk diambung. Sedaya tamu undangan ingkang berdiri ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggang gliasa, sing padha ali ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane. Dipun paring sehat walafiah, dipun paring jiwa semangat ibadah Allahumma. Dumateng jamaahnya Maulid sing tuturan ingkang tansah kula banggaaken Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola wonten Kauman ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng santriwan santriwati jomblo jomblowati Mbak Kakung Mbak Putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing dudu randha enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet tentu rezeki enggak lunga haji Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Panitia janjine wonten jip teng pertigaan. Lah kula niki saking arah Temanggung. Lah ternyata dugi teng gene pertigaan Secang kok ya ora ana mobil jip, gak boleh jip. Lampu merah kok malah macet. Ternyata anggenipun nenggone kumpul arah daerah mriki ya ora ketinggal to Bu,
lo akhirnya nunggu tenggene terminal Secang terus donten-tenan lo ngegene tenggene terminal Secang panitia nunggu pun arah badai arah desa meriki sing akhirnya pun lo telepon ternyata dangu sangat nunggu kak propos nanggu mobil sing wiyu bareng diri-iri mobil kok pesirinnya mau wiyu kok rasanya aku kayak babaran. Soalnya biasanya nih mobil patol kan mau nih duit ini mobil patol kayaknya wiyu biasanya ambulans darurat gak mau bayar babaran wiyu lah aku rasanya kok kayak bayi babaran lah tere bayi babaran maknya sih babarke bayi lah kula tenggo-tenggo rati dangu sehingga kula durki meriki wonten dalemipun Bu Yanti sarengan jama yasin menika jam sedoso kirang seperempat maksud kula sak derenge kula durki kula pun matur teng panitia dimulai mawon acaranipun kersane kula durki teng meriki istirahat sekedap foto-foto nulis-nulis apa hajate panitia ngirmake langsung naik jam sedoso karena kula rata-rata ceramah niku 2 jam. Tapi kalau saya dinaikkan terlalu siang nggih, ngapunten, saya harus menyesuaikan. Kecuali ceramah kula sedinten namung teng mriki. Saking mriki kula pindah wonten ing ngene Candiroto Temanggung, dalu mangke wonten Magelang kota. Tiap dinten seperti itu dados nek mboten namung nek namung setunggal nggih. Kula antuke ngaos nganti tekan sore tak sak gawe bantal karo kasur nginep teng mriki kula. Tapi nggih mboten masalah, yang terpenting kula nyuwun ikhlase panjenengan. Ngaten nggih, Bu. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ternyata in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Almarhumah Ibu Muslimah niki kagungan kebiasaan ingkang sae. Mula dari kitab namanya Nasaihul Ibad. Kalau sudah punya kebiasaan yang baik, maka jangan pernah punya pikiran ingin berhenti, ingin menyudahi. Contoh, biasa sholat wonten ing musola, musola napa? Al-Munah. TPA. Niki TPA. Lah masjidnya sebelah pundi? Mriko niku kulon wetan lor lawan kidul. Nah, ngendika ngaten to dadi aku ra bingung. Sebelah kidul mriko. Ibu tata leti mangkene iki masjide sebelah pundi jabe mung ngene. Lek ngaji kaya karo tanggane dhewe. Masjide sebelah pundi? Untung aku ngerti bahasa isyarah. Nek ngene berarti ning kono. Wis duwe kebiasaan sholat jamaah tanggene masjid pirian sebelah kidul mereka. Jangan pernah punya pikiran ingin berhenti, ingin menyudahi sholat berjamaah hanya goro-goro ra cocok karo imame. Biasane seneng maca Yasin mergo ra cocok karo pemimpine ketuane njur mandeg. Karena ternyata kalau sudah punya kebiasaan yang baik sholat jamaah ke masjid pirian umpama satu ketika meriang badane sakit mboten saged sholat jamaah ke masjid pirian senajan sholate teng dalem ganjarane kaya dene sholat jamaah ke masjid pirian niku rumus saking kitab Nasaihul Ibad. Mula kenging napa nek wis nek kebiasaan sing sae belajar istiqomah niku sing dados PR-nya. Kanang lakoni amal soleh niku gampil, tapi istiqomahnya niku sing susah. Pramila kenapa almarhumah Ibu Muslimah sampun memberikan contoh ingkang sae. Dening kula panjenengan sedaya dipun teladani nggih pun menika sampai wafatipun mawon sakecone luar biasa. Sawek menjalankan perjalanan umroh lagi ibadah lagi ziarah karena ternyata Allah akan mencabut nyawa kita sesuai dengan kebiasaannya sing biasane ibadah dipundute karo ibadah amin Allahumma amin tapi sing biasane maksiat dipun paringi umur panjang ora tobat-tobat matine ya pas lagi ngrumus togel na'udzubillahi min. Tapi sing biasane sholat jamaah dipundhute karo sholat jamaah, si
sing biasa maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran, sing seneng zikir dipundhute pas lagi maca zikir, sing seneng maca selawat dipundhute pas lagi maca selawat, sing seneng puasa sunah dipundhute pas lagi puasa sunah, sing biasane ceramah matine karo ceramah. Matine karo ceram. Ya apik sih. Tapi kan eman-eman durung payu rabi. Wes payu. Antara binopo dereng rabi ternyata namanya seto, enggak pandang dino, enggak pandang umur, enggak pandang waktu. Mula ngendikan ibu Allah, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mongso ajali menungso, gak iso diundur, gak iso dicokno senajan namung sesaat. Pati tekane gak disongko-songko, gak dinyono-nyono, bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Utawi kula keri jenengan duluan monggo. Padha wae. Ikhlas lha ikhlas. Namanya pati enggak pandang dino, enggak pandang umur, enggak pandang wektu. Sedangkan Kanjeng Nabi ngendikaaken larane tiang sakaratul maut iku setiap mayit, setiap jenazah, jasad niku ketika dicabut nyawane akan berkeringat teng pelipise mriki. Pelipis niku ndoralis, Bu. Setiap nyawa ingkang dipun pundut nyawane saking ngarsane Allah ternyata mangke akan berkeringat di atas pelipis mriki. Kenapa? Karena saking ngempete rasa sakit. Mula Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menjelaskan sakite tiyang sakaratul maut niku kaya dene isi jeron weteng dikoyak-koyak duri salat. Rasa sakite wong sakaratul maut dicabut nyawane niku kaya weteng digergaji. Bahkan sampai Imam Ibnu Abbas ngendikaken larane tiyang sakaratul maut kaya daging-daging dikelebet. Dikelebet niku dikelupas, dikuliti. Cara mriki dikuliti napa? Jalan? Kaya kulit daging dikeleti. Rasa sakitnya begitu luar biasa. Mula tesi teng kitab Nasihul Ibad, nek ana wong sakaratul maut bacakalah surat Yasin. Surat napa? Mula ana jamiah Yasin. Ada yang nyinyir, maca Quran senenge mung Yasin. Bukan berarti kita niki enggak senang surat yang lain. Jamiah Yasin niku karena memang dingendikaaken teng kitab Nasihul Ibad bahwa ternyata surat Yasin niku jantungnya Al-Qur'an. Diwaca teng gene wong lagi sakaratul maut teng sebelah talingane, karena ternyata ketika wong lagi sakaratul maut kerawan dua makhluk sing sakaratul maut sing meniksani. Dua makhluk niki pertama namanya malaikat amal. Sinten malaikat amal? Puasa kita, zakat kita, sholat kita, haji kita, umroh kita, sodako kita, jariah kita, puasa sunnah kita, niku malik dadi malaikat, namanya malaikat amal. Tapi satu lagi muncul makhluk namanya setan. Setan niki teko teng gene wong lagi sakaratul maut sengaja bisiki talingane wong sing lagi sakaratul maut supaya entuke sedo niku mboten dalam keadaan iman. Tapi sareng kali setan saged dados ancik-ancikane setan teng gene neraka. Kupinge dirongrong teng setan. Mula kei napa jare kitab Nasihul Ibad, nek ana wong lagi sakaratul maut atau mriyang sakit parah, bacakanlah surat Yasin. Karena ternyata maca surat Yasin teng gene wong lagi sakaratul maut akan mendatangkan 10 malaikat satu hurufnya surat Yasin. Padahal surat Yasin niku ada 3000 huruf. Berarti satu hurufnya kali 10 berarti ping 3000 sampun atus-atusan ewu malaikat ingkang datang tenggene wong lagi sakaratul maut sing diwasaken surat Yasin, maka malaikate dados tameng, dados benteng, dados pagere talingane wong sing lagi sakaratul maut ben mboten kegoda oleh rongrongannya setan. Mula kenapa pentinge anak kita titip-titipaken pondok pesantren, titipaken tenggene Pak Yai Bu Nyai kon podho ngaos.
karo kiai ora basa. Ulangi, kula panjenengan sedaya rawuh kuwanten mriki niati-ati siji badhe ngaji. Lho sing sepuh aja basa karo sing enom. Kudune bocah enom sing basa karo sing sepuh. Namanya muqtadul hal, muqtadul makom, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ini anak kita kensami ngaos, kensami ngaji sebab tenggene kitab Ausburiyah. Pilih ternyata subhanallah jebule kunyu camai lurus lempeng karo gunung. Gunung apa menika? Oh, Gunung Sumbing. Berarti niki kula camai madhep ngalor. Man, Sumbing lah sindarane pundi? Oh, sebelah mrikane. Amrika. Oh, mriko Merbabu. Sebelah mriko ya Allah wong kene ora ngerti gunung apa. Sing diapalake jere gunung kembar mawon ki gunung kembar apa ki? Jenengan ki ngaji kok pikirane mriko-mriko. Shalawat ala Nabi Muhammad. Nikmate Gusti Allah ya Allah, leres-leres Gusti Allah kagungan sifat kul huwallahu. Batas sabah sana bila fi kulli sembulati mi'atu habbah. Tiang sotakon niku digambarkan oleh Allah nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu setiap tangkai make cabangnya 100. 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah. Wallahu wa'ifu lima yasha. Allah akan nambah jumlah pahala bagi sintan kemon sing podo senang sotakon. Amin Allahumma. Sing maringi matur nuwun sangat sing boten maringi kebangetan banget sing etok-etok turu tak dongake lemu kaya sapiku. Mudah-mudahan sedekah ditambah rezeki kang barokah, diganti rezeki kang kanggo sangu ibadah, didadosaken putra-putrine saleh-salehah, usane lancar kanthi barokah, saged sangu ziarah Makkah Madinah, dados Bapak Haji Ibu Hajah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Kembali malih nggih, Bu? Nggih. Ngantos jam 2 sore nggih? Nggih. Ibune kuat? Kuat. Sampai jam 2 sore kuat? Kuat. Bapak-bapak sanggup? Wah, bapak sanggup, ibunya kuat, aku ramai melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Amin. Nili iwang sakit, iku cukup donga ke karo sing sakit supaya cepat sem, cepat sem, cepat mantun. Soalnya ternyata empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah mendatangi orang yang beriman lagi diuji sakit. Malaikat yang pertama diutus untuk mencabut cahya parsuryane. Niki lake napa? Nek tiang sakit wajahe pucet. Yang kedua, malaikatnya diutus oleh Gusti Allah untuk mencabut indera perasanya. Niku lake napa? Wong sakit ora doyan mangan. Lho kok sing tilik malah ngenteni dadak golek duit, kudu nyangking, kudu nggawa daharan. Padahal sing sakit iku ditawani warna-warna ya orang gubris. Sate ya, sate, sate. Sate ya. Mangan anggur. Hah, tuku golek ya, tuku golek. Padahal radoyan mangan wong indra perasane lagi dicabut. Malaikat yang ketiga diutus oleh Gusti Allah ternyata supados mencabut daya kekuatane. Biasane pun mboten doyan dahar wajahe pucet, tenagane telas alias lemes. Betul? Tapi diantara empat malaikat sing paling istimewa malaikat sing nomor sekawan dipun utus kalian Gusti Allah untuk mencabut segala dosa-dosane wong sing lagi sakit tapi iman karo Gusti Allah dosane rontok dicabut teng malaikat. Alhamdulillah. Tapi ya sapa wonge to lagi sakit senajan kok ternyata dosane dicabut kan salate dadi kurang tumakninah. Sholatnya jadi kurang khusyuk senajan dosane telas tapi kok ngibadah dalam keadaan sakit niku ya rasane gak khusyuk
kula kene napa sing beriman karo Gusti Allah diuji sakit kok ikhtiar badan yo ikhtiar ndonga kepengin cepet sembuh bareng Allah maringi sembuh Gusti Allah maringi nikmat sembuh anggene pun sakit maka empat malaikat niki ditimbali malih kali Gusti Allah malaikat yang pertama ditugaskan untuk mengembalikan cahya pasuryane wong mriyang kok wajahe pun labuh mulai abang tandane pun mulai ciri-ciri badhe sembuh. Malaikat yang kedua ditugaskan oleh Gusti Allah untuk mengembalikan tenaga kekuatane. Nek wis iso ngadeg mlakune srodo banter, berarti ciri-ciri pun enggal mantun. Malaikat yang ketiga diutus oleh Gusti Allah supaya mengembalikan indra perasanya. Wis iso ngadeg wacahe pun rati abang, biasane bar sakit kemaruk madang. Nek wong wis lebar sakit kok kemaruk madang, biasane mboten pareng dilarui. Tau dilarui enggak? Dilarui iki koyo ditegur. Dadi nek lebar sakit kok lagi kemaruk mangan, yo aja ditegur. Soale pernah kejadian tanggane kula. Bapake niku bengkeresen anake mriyangen mawon. Bapake ngucap lek bocah meriangan tambak-tambak no nanti diobat tabit no diobat tabit no ramari-mari sesuk nih lebar sunat sunat yang mari meriangmu mari tak tanggap na mesin senso tau mesin senso enggak? Mesin geraji kayu kuih ketempelan apa kok bapak yang ngucap ngateng bulu lah saestu nek kowe mriange mari sunate mari tak tanggapke mesin senso bareng anake disunati jebule tenanan Allah ngridoni sunate mantun mriange mantun tapi ternyata ketika arep nanggap mesin senso tanggane nglaruwe Kang kaya ora ana tanggapan liya mosok hajatan kok nanggap mesin senso. Akhirnya niatnya diurungkan, bareng niatnya diurungkan, ternyata bocah meriang meneh. Masa malah langsung ngedrop di ke rumah sakit, langsung lebet IGD ngedrop. Akhirnya ibu ditinggal di rumah sakit sarang putrane, bapak balinya ngomah, damel surat pernyataan teng kepala desa. Akhirnya tenan anteng dalam hajatan nanggap mesin senso di speaker sedina muput. Lagi mesin senso di speaker ora di speaker beserune ra patut iki di speaker sedina muput sing berbegen tanggane nganti semaput. Akhirnya yang punya nagar ngucap lho jarene alwadud dainun janji adalah hutang iki aku janji karo Allah mergo nek anakku mriyang mari mriyang sunate tak tanggapke mesin senso. Nah niki lah pentinge ngaji. Nadar niku memang utang, tapi nadar niku syarate nek dilakoni kudu nggawa kesaenan. Hajat nadar niku dilakoni kudu nggawa kemanfaatan. Tapi nek nggawa dosa, nggawa maksiat, nggawa madorot, niku sanes nadar, tapi kudu dibayar kafarote. Kepripun antuke mengkifaroti, bayar kafarote yang nadar sing ucapan boten sae, nggih pun menika saged disarutangi kanthi sedekah karo anak yatim-yatim piatu, nyantuni fakir miskin duafa, maringi dhaharan karo wong orang duwe atau sakit digantos kali poso. Contoh ya Allah, jebule nagare kula mboten sae. Niki dalem kangge nyarutang bayar kafarat, kula tak lakoni poso sedasa dinten. Berarti nek wis poso nagar, kuwi poso wajib sing kudu dilakoni di luar bulan Ramadan. Maka nek jeneng lagi nglakoni poso nagar, kok 10 dinten? Saged 10 dinten berturut-turut secara langsung saged buncatan mboten masalah. Sing terpenting nek lagi tindakan kok lagi nglakoni poso nagar kok disuguhi daharan karo saibul bait sementara mboten saged digagalaken karena niku puasa wajib sing kudu disarutangi di luar bulan Ramadan. Maka nek nglakoni poso nagar niku kudu yakin ora pareng niati setengah-setengah koyo contoh ya Allah nek anakku ranking 1 aku arep poso 7 dino tapi nek kuat sih disana tapi tambah siye niku ora yakin niku setengah-setengah bukan nagar niku namanya berarti nek wong lagi sakit memang redoyan mangan mula kengin apa malaikat mutus menika sing nomor 3 keng mangsulaken indra perasane akhirnya wong sakit niku lebar mantun biasane kemaruk madyan. Lah niki pun 3 malaikat diutus malaikat si nomor sekawan boten diutus-utus. Akhirnya protes malaikat si nomor sekawan, ya Allah, kok aku ora diperintah dhewean.
lo niki nyekel dosa nih wong sing lagi iman lagi sakit niki. Aku ya wegah ngakun dina-dina gane sujud kali jenengan estung ibadah tenanan kok kula gane dadi malaikat dina-dina zikir masa aku nyekel dosa. Wegah aku nyekel dosa. Apa ngendikane Gusti Allah? Ya, nek sampean wegah nyekel dosane wong sing iman tapi lagi tak uji sakit iki mergo tambah ngibadahe amangka ki dosane dicabut tapi aja dibalik maring wong sakit ki mau. Tapi buang kono maring tengah segoro. Akhirnya tenanan teng malaikate derek dawuh perintah saking ngarsane Allah menika dosane wong sing iman diuji sakit dibuang teng tengah segoro. Ikulah kena apa banyu laut rasane ibu neng batin berarti nek aku keburan dus-dusane laut agi adus banyu dosa kok banyu asin. Berarti aku lagi adus banyu dosa nggih mboten. Niki Allah menghendaki kenapa kok air laut asin? Karena yang manis adalah calon suamiku. Calon suamiku lho kok sudah jadi calon suamiku. Biasane ku ngegombal, Bu. Laut asin amargi ternyata dari bumi bumi ingkang kula panjer sedaya panggeni antara daratan kalih air niku ternyata langkung lebar airnya ketimbang daratane. Contoh daratan namung 35% tapi menawi laut niku sampai 75%. Maka kula jenang sedaya ora ngerti isine laut ki isine apa. Mula kena apa kewan-kewan sakwarnane sing gula panjenengan sedaya dereng pirsa niku ana ing tengah laut. Mula nek mati among kok banyune asin niki kangge mengurai bakteri supaya mboten tercemar kehidupan ing alam dunia. Ya Allah, leres-leres kagungan sifat As-Samad karena Gusti Allah ora mawi dijaluk impun maringi. Mula tiyang sakit balik-malih niki ya pula lagi mbasong sakit. Telek wong sakit pertama dongake supaya cepat sembuh. Yang kedua, maringi motivasi sama ahli warisnya. Ahli warisnya diparingi pisau kencing sabar, kencing konaah, nrimo ing pandum. Soale ternyata nek ono wong tua ngurumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi nek ono anak ngurumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Ya Allah. Jebule modele wong piri anoten to. Dadi ngenteni matine. Mula sing lagi nunggoni wong sakit, nunggoni wong gerah, dikasih motivasi sing sabar ya Bu Sartina. Ngurmati wong tua pancen ngaten, kudu sing dawa ususe. Sebab makin tua biasane makin rewel, tambah meriang mestine bawel. Dadi lek ngurmati aja karo ngomel-ngomel. Pancen leres ngurmati bocah karo ngurmati wong tua beda. Ngurmati bocah kok bocah rewel nangis, malah mamae ngucap, "Mana giginya? Mana giginya?" Hatok panjenengan ngucap pelit, ulang. Gusti Allah kagungan sifat kul huwallahu Allahu As-Samad artinya orang mawi dijaluki Gusti Allah pun nyukani. Orang jaluk gunung diparingi gunung. Berkah gunung wonten ing alam dunya niki salah satu tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Kersane kula panjenengan sedaya berkah zikir, berkah selawat, berkah ibadah wonten ing alam dunya sak isine kanggo rezeki, kanggo menungso kabeh mau dipun cipta kangge kemanfaatan dan kemaslahatan. Amin Allahumma. Amin. Sampai jam 2? Nggih. Berarti salat dhuwure 2:30. Nggih. Terus bulurah. Modele wong pirian ngaten. Dhuwur ka asaran, asar ke magriben. Wis ora apa-apa mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tak sambet manfaat barokah Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Dugin pun dimangke niki gara-gara weruh gunung kaget kula. Oh iya. Tenggene kitab Uspuriyah almarhum almarhumah jenazah-jenazah teng kuburan dina-dina donga. Apa dongane mayit ing kuburan? Allahumma ja'al ahli min ahli al-ibadah. Begitu doane mayit.
Allahumma ja'al ahli, ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing padha rajin ibadah. Berarti sing tesi urip ndonga, sing wis mati ya ndonga. Napa bentene? Wong nek tesi urip ketika dia berdoa ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran pahala saking ngarsane Gusti Allah. Tapi nek wis edo, wis dadi mayit, ketika teng jero kuburan berdoa ada kesempatan untuk diijabah oleh Gusti Allah, tapi setiap doanya mboten pinaringan ganjaran saka ngarsane Gusti. Inilah kenging napa sing diwastani hadisipun Kanjeng Nabi, idza matabnu adama inqata'a 'amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa'u bih aw waladin shalihin yad'ulah. Menawi tiang pun sedo teng alam kubur memang pun boten nonton kewajiban untuk ibadah, tapi ketika berdoa ada kesempatan diijabah. Mula kenging napa sing ora putus nggihipun menika ilmu sing manfaat, sedekah jariah, dan sing paling penting awwaladin sholihin yad'ulah, dongane bocah soleh soleha. Amin. Bu sakniki bareng onten jamaah Yasin malah podo salah kaprah. Salah kaprah napa? Dumeh iso ngundang jamaah Yasin, dumeh iso mbayari ustad, acara ngitung dino matang puluh nyatus nyewu sampai acara hol, si moco Yasin jamaah Yasin kalipat ustad, malah anak almarhumah ahli warise podo sibuk gawe setori nang WhatsApp. Lagi Yasinan nih guys, niki kan salah. Sing dimaksudkan awaladin sholihin yad'ulah yo anake sing maca Yasin to. Mung direwangi karo jamaah Yasin ben semangat, kan ngaten Bu? Ojo malah dadi au jamaah Yasin sholihin yad'ulah. Ojo dadi au ustadin sholihin yad'ulah. Bukan itu sing dimaksud teng Kanjeng Nabi. Sing dimaksud teng Kanjeng Nabi dongane bocah soleh solehah ingkang boten putus nggih pun menika sing saged nyelametaken tiyang sepuh. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Dados adanya jamaah Yasin niku kangge motivasi penyemangat. Ojo dumeh iso nanggap jamaah Yasin malah ahli waris ora maca Yasin. Salah barute. Tahu salah barute enggak? Bu, nek bayi tenggenan kula, khususnya bayi tesi nembe yo 40 dino lah, kuwi kudu dibarut. Tau dibarut enggak? Dibedong. Cara mereka dibedong apa? Gedong. Ya Allah, nembe lahir langsung digedong. Digedong niku dibarut cara Cilacap. Sami gedong barut sami. Nek tenggenan kula bayi kok badhe digedong dibarut niku kan lengene kudu diunggah kerin ngeten iki. Supaya napa ditoto ben ngesuk lengene niku pundake sae. Tapi nek kok antuke barut nggone gedong lengene niki mboten didandosi rin, amangka tekan dewasane niku ngapunten apa ya pundake apa? Semper. Nggih, pundake semper iku sing diwastani salah barute. Dadi angel dandan-dandanane. Mula kenapa nek ana wong kok wis domong ngeyel, biasane tanggen kok diwastani luput barute. Jamaah Yasin iku kangge penyemangat. Ojo ndumeno iso nanggap jamaah Yasin wis diwedangi, wis digula kopi ini, wis diparingi daharan, diparingi amplop, njur sing maca Yasin jamaah Yasin mawon. Jamaah Yasin diundang untuk menyemangati, kangge motivasi. Sing maca Yasin yo lare sing saleh-saleh. Tapi nek putra-putri kawit alit mon boten sami ngos, boten sami ngaji, boro-boro iso kirim donga, maca Yasin mon ora iso maca Arabe. Ngono, Ma.
mangkat maring kuburan kirim donga. Ora iso ngaji Pak Kiai ke Yasin ki ono tulisan latine. Ya tulisan latine mon sing diwaca. Nggih Kiai, mangkat maring kuburan nggawa Yasin mergo ora ngaji ora iso maca huruf hijaiyah sing diwaca tulisan latine bismillahirrahmanirrahim ya Asin. Bolak-balik ping telu mon ini ya Asin. Sebab nopo kawi cilik orang ngaos orang ngaji na'udzubillahi min. Mula kengi nopo tuwi wong sakit nilii wong riang niku ada adabnya. Jare kitab Majalisus Saniyah nuweni tiang gerah nuweni tiang sakit ada tiga adabnya. Yang pertama mendoakan supaya cepat sembuh, mendoakan supaya cepat mak cepat mak mari. Mari kok mati sembarangan ning ngarep dhewe banter salah. Ada peti yang tui wong gerah jare kitab Majalisus Saniyah. Yang pertama mendoakan supaya cepat mantun cepat sem cepat sem. Soale salah kaprah teng masyarakat nek tuwi wong sakit kudu wis duwe dhuwit. Soale nek ora nyangking mengko tetangga menggunjing. Nek ora nggawa amplop tanggane padha gosip. Betul. Leres. Padahal adabnya tiang tuwi sakit ora usah nggawa daharan, ora usah nyangking. Soale napa lho wong sakit ora doyan mangan. Aneh masyarakat niku lagi waras orang ana sing nawani bareng mriyang padha nawani panganan sate yuk sate sate mangan sate ya anggur-anggur ya, mangan anggur eh mangan anggur ya ya apa bakso bakso soto soto seger ya ya ya. Padahal tiang lagi sakit radoyan mangan. Apa alasannya wong sakit radoyan mangan? Ternyata wong sing iman kok diparing ujian sakit. Gusti Allah mutus empat malaikat. Malaikat yang pertama diutuskan mencabut cicit-cicit. Mumpuni lovers wecasema undi weru candi Ratno secang magelang. Tepuk tangan dulu dong luar berkait jomblo prawan tua prawan mepet senajan model durung payu rabi tetep ono fansnya. Terima kasih ya Allah. Bapak-bapak yang ngerti ngene iki barengan ya Allah. Modele ini suami istri? Bukan. Niki ngatut. Oh melu-melu. Jenengan kira terdaftar dari fene mumpuni. Soale rata-rata fan saya nikut lare-lare tiang istri biasane. Oh niki segerombolan niki ya Allah. Pantes nek bongok-bongok banter banget. Sebelum jaluk ditueni, terima kasih sudah setia teng daerah Magelang pasti rata-rata jenengan yo ora matur mbanon sangat. Aku ora ngamplopi, ora bensini. Jenengan kesohadiran teng mriki karena bukan karena mumpuninya tapi karena remen ngajine. Tepuk tangan dulu buat warga Magelang luar biasa. Sip, aku tadi terkesima. Maca salat disik nggih Bu nggih. Kanthi gampang iki kanugrahaning Pangeran. Arep ditabuh apa ora iki genah. Wis nganti telung mbak itu remuni-muni. Wis disawer. Waduh sih tangkung-tangkung. Sawer ora pengertian. Yo nyambut gawe nyambut gawe. Salatullah salamullah ala baha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassal nabi bismillah wabillah.
dunia. Bareng anake nyengir, ibuke seneng. Tapi nek anak ngurmati wong lagi sakit kok meriang-meriang tua, anake ngucap mana giginya? Mana giginya? Sekali nyengir sak kampung bubar kabeh. Sayame padha pating pretok. Kudu lewi sabar dawa ususe. Kudu sabar, kudu kona'ah. Wong tua dipun paringi pirsa pancen nggih. Wong tua niku nek ngomong kadang-kadang nyelekit. Tiang sepu nek ngendikan kadang-kadang gawe ati loro. Tapi berkah wong tua mboten namung ketika tiang sepuh lagi ndongake putrane. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun sewu Bu. Berkah tiang sepuh mboten namung ketika tiang sepuh lagi ndongake putrane. Ternyata berkah tiang sepuh ketika tiang sepuh lagi duka. Pirsa duka mboten? Mboten. Nyeneni nyeneni. Duka niku pripun nggih? Ternyata ketika tiang sepuh lagi duka, lagi nyeneni anake, mengarahkan putra-putrine niku berkah sing luar biasa. Aku dhewe Bu ya Allah, bareng saniki gedhe tuwa ngeten. Urung payu rabi, aku mikir meneh jebule pancen tiang sepuh niku ya ora ana tiang sepuh tujuane mblosokaken anake ya mboten wonten. Cuma kadang-kadang tiang sepuh nek ngendikan gawe nyeleki teng sajroning ati. Kaya contoh kowe anak mbarep, kudu iso dadi palupi, kudu iso dadi teladan contoh apik go adi-adine. Apa mulai gede dhewek sugih dhewek kudu iso nulung adi-adine. Nyelekit, tapi ini ku berkah yang luar biasa. Maka ketika lagi tuit yang sakit, mendoakan cepat sembuh. Yang kedua, maringi motivasi supaya sabar. Senajan anak mantu, rumati moro sepuh, kok sabar, kok gemati. Insya Allah diangkat derajate, lancar rezekine, gampang ibadah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dan yang ketiga, adabnya tui wong sakit adalah kok sing sakit parah, sing sakit kok meriang-meriang tuwa, amoko ndongake supaya nunggu-nunggu wasiate. Aja nunggu-nunggu warisane. Dume meriange wis ambekane klokor-klokor, anak putu do nyake sertifikat. Ya Allah, ya Rahman. Ini iki rasane manggeris tuwa ya Allah. Majeng sedih lah bagiannya kempolnya kenceng ya hao. Tengkulnya kini rasanya manteng. Apa mana? Harap wistum ini iki ya hao. Penyakit kemenclok kabe. Ula rungoke ke aku ngomong. Soalnya aku rasa rasanya kaya serapati suwe. Ula kae sawah sining sebelahe buka Cianti. Kenggu anak sing nomor siji mbarep. Anak nomor loro iso li sawah ning sebelah bengkoke lurae. Lah anak sing nomor telu insa Allah iso mulih omahku kene sak tanah-tanahe. Lah anak sing nomor telu sak mantune aku ya Allah gelem ngrumati nyong. Lek ngrumati iki gemati tenan ya Allah mulo iso uli omah kene sak tanah-tanahe. Ya Allah ya Allah. Kirian modele piye to nang wong ngomong bange kok dikeprok. Ayo ya Rahman. Belajar ngomong suara kakek-kakek iso persis ngaten niku ya Allah. Lo belajare kawit kelas 3 SD. Estu pulura. Kalau belajar kawit umur 8 tahun, kalau mulai ceramah niku mulai dibentuk suara tong bapake kula. Terutama kene nirukaken suara tiang pun sepuh lah. Payu rabi mon dereng kon nirokne suara wong sepuh. Mumet kula saat kawit kula cilik niku. Sing akhire kula belajar ceramah kawit kelas 3 SD sampai dumugi sak menika. Kula mikir meleh, bapake kula niki mengeksploitasi saya. Saya pernah berpikir bahwa bapak saya itu mempekerjakan saya. Kawit kula kelas setunggal SD tahun 2001, kula umur 5 tahun, saben bali sekolah kula konangan wedhus. Wedhuse kula 43 lanang kabeh. Sing wedok mung aku tok.
Tapi kan aku dudu wedhuse. Aku sing ngangon, Bu. Saya sempat mikir bahwa ternyata bapak saya niku enggak adil, Bu. Saya sempat mikir bahwa bapak iku kok kaya ora umume wong tuwa. Soale sing liyane kanca kancane kula bali sekolah padha dolan, lha kula bali sekolah kok nang wedhus. Sing liyane bali sekolah les renang, saya bali sekolah kon dodol es. Terus sempat iri kali kanca kancane kula. Tapi makanya ki kula ngucap berkah wong tuwa mboten namung ketika lagi ndongake anak. Tapi ketika tiang sepuh lagi duka karo anak niku berkah sing luar biasa. Jebule kula ke nandur semien, kawit cilik kula nandur, sak niki kula ke nyicipi panene. Kula kawit cilik biyen ra pernah tau dolan. Saya sampai 28 tahun belum pernah yang namanya masuk yang ke pasar malam niku mboten pernah. Orang ngerti kuwi sini pasar malam ki apa? Dolan-dolan niku mboten nate kula dolan. Tapi jebule nandure mien panene saiki. Mien bali sekolah kula ngono wedhus kanca-kancane kula renang, kula blas mboten nate renang. Saiki kula sing gawe kolam renang. Bukan promosi, aku ya ora mami dadakan promosi karo sampean. Kula kala wingi nembe meresmikan usahane bapake kula, nggih pun menika usaha kolam renang. Tapi kolam renang ini ki tidak untuk umum. Saya hanya ada dua kolam renang. Yang pertama hanya untuk anak kecil. Jatuh namun kedalaman 50 cm. Nah, kula niki yo, mosok bunyai kolam renang kok malah sing dondon nadus malah wong cawetan tok. Manggo bi. Siap. Oh, wonten titipan amanah nggih. Sekedap. Mbok kesupen iki jam pinten, Bu? Jam 10. Oh, jam 10. Mataku ra picek ya, Bu. Aku sampean. Wong aku munggah setengah 11 kok ngendikane jam 10. Aku iki matane ra picek ya marang maning sampean. Niki ya Allah, jam mati. Niki jam Indosiar ngarang maning sampean. Niki wonten titipan amanah dari panitia ya Allah. Iki nganggo bon toko bangunan barangan. Nota nomor banyaknya nama barang harga jumlahnya. Oh iya toko bangunan ini alhamdulillah. Niki wonten titipan amanah dari panitia. Begini amanahnya. Mumpuni gede kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Loh kok medeni temen iki? Kabar baiknya pengajian hari ini kami menunggu datangnya Ustazah Mumpuni bersama almarhumah Ibu Muslimah Kolosemanten sudah 2 tahun setengah. Ya Allah. Kami menunggu datangnya Mbak Mumpuni sampai 2 tahun setengah. Kami tonggoku meteng babaran sampai meteng mani. Meteng babaran sampai meteng mani. Ya bener ya. 2 tahun setengah soale. Nunggune 2 tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi. Bahasa planet mana tuh merewangi?
dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Ikhlas wonten dusun Kauman Pirian Secang. Duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku, cuma kebablasan gone maca. Ngapunten sangat lho, niki jenengan rawuh teng mriki modale kathah. Saya paham sekali karena titel makom derajate jenengan Kiai Secang lebih dhuwur, bakal lebih mulia ketimbang mumpuni. Jamini mau enggak napa-napa? Tak ulang. Makom derajate Kiai Pirian Secang, titel makom derajate lebih mulia, lebih dhuwur, bakal lebih tinggi ketimbang mumpuni. Sing banter mau napa? Kenapa makom derajate jenengan kok lebih tinggi ketimbang kulo? Karena ternyata jenar rauh temeriki tanpa rasa pamrih, malah kelongnya duit akeh. Bayar angkot, betul. Bayar bis, leres. Tuku bensin, tuku cilok, tuku pentol, tuku kloset, tuku payung, ora keduman snack jajan dhewe. Leres? Jenengan derajate lebih mulia ketimbang kulo karena modale rauh temeriki kathah. Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Lah kulo dugi mriki jelas ora sing amplopi. Bisa jadi niate kulo malah lebih tulus niate jenengan ketimbang niate mumpuni. Pramila niki lagi nopo, sakjane kulo radi berat niki, tapi kepripun malih saking panitia meminta jenengan memberikan ikhlasnya hati untuk memberikan sedekah jariah. Kinten-kinten nek diajak sedekah jariah ikhlas mboten? Saestu tenanan, tapi mangke anggene pun nyukani sedekahan jenengan derek kanjeng Nabi Mas Toto tum ngukur kemampuan kirane sugih antuke sedekah ya umume wong sugih tumpakane motor pecek ik alali ini sekeong-keong gelangi dawane akatai nganti tekan sikut, kalungi dawane tekan mudel. Masawe sodako ke masjid ronge, bukan isin karu dele. I gelangi jua. Aja ditutupi api kisah apa aku dalam api aku. Melu seneng ikut celengan, celengan. Lah enggak gelangi mon gelangi keroncong nanti tekan sikut dia. Antesan keserimpung-serimpung baik mulai rumah kagak ngomong. Alhamdulillah anaknya kula telu sukses dadi wong kabeh. Longkos ini dadi cempek. Neng tak kei ngerti bisane anaknya kula telu sukses kabeh. Sing barep alhamdulillah neng gone Pirian dadi lurah. Lah ke si Budi ke, anaknya aku ke Budi ay. Alhamdulillah, kan aku jadi wong tua ngucap Budi orang anggopak orang masalah kok. Aku lagi nirana wong tua ngeneke ke Budi anaknya aku ke Budi. Si nomor loro ning Medan alhamdulillah jadi sentara. Si nomor telu bontote ragil ning Jakarta alhamdulillah bisa dadi bos rongsok. Senajan rongsok wong anu bos lunga kaji malah gara-gara ngumpul-ngumpul ke rongsok, malah karyawane dilungake umroh ya lantaran rongsok. Bisane anake kula telu sukses kabeh dadi wong langka sing dadi cempe. Mereka lebar sholat maghrib mesti tak kirimi hajah fatihah ping 40 ji. Senomor loro saben puasa dina kelahiran dina wetone tak puasani. Mulane bocah telu sukses kabar alhamdulillah. Ki wasiat niku. Sing ditunggu wasiate niku dudu warisane. Kadang-kadang nung tuwi tiyang sakit kok sakite empun parah malah gawe info sing ora genah. Ditakoni, sampean wis telek Bu Sartina apa durung? Wis yo ya Allah, jebule Sartina ki mriyangi parah. Wong aku telek ngono ya, malah wis ora ning omah digawe rumah sakit. Akhirnya kula telek ning rumah sakit. Jebule ning rumah sakit kowe wis nganggo alat sing pating selawer kabeh.
ambekane klokor-klokor, Bu. Apa meneh ambekane klokor-klokor iki nganggo bathuk sing nang cangkem kae lho, Bu. Ya Allah. Kaya-kayane sih ora kuat suwe nek ora setu ya minggu kae. Nek jenengan guyu berarti umume wis kejadian ngono ning masyarakat. Umum niki. Padahal ndongake wong cepet mati mboten namung makruh tapi haram hukume. Ndongake wong cepet mati haram hukume. Soale napa ana lagu ora ketemu prawane tak enteni. Ini aku lagu ora bener banget ku. Berarti kan ketika ngucap ora ketemu prawane tak enteni randane ana dua opsi. Berarti sepindah ndongake supaya cepet cerai pegatan. Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti ndongana suaminya cepet mati. Niku donga ora apik banget babar belas niku. Jangan kan mendoakan supaya cepet mati, ternyata sampai-sampai menggagalkan pernikahannya orang lain, niku bukan termasuk umatnya Kanjeng Nabi. Apa mulai kok sampai ndongake wong cepet mati haram hukume. Pramila alhamdulillah. Jam rolas kurang seprapat, ya Allah. Aku ora picek ya sama. Dalam-dalam. Lanjut. Begini-begini. Kula niku pancen nek ceramah paling sekedap sejam setengah karo tengah jam, Bu. Tapi nek nuwun sewu sangat kula rata-rata ceramah niku 2 jam. Monggo njenengan saged mirsani tanggene video-video kula. Berarti nek dipotong kok namung 30 menit, 20 menit, berarti niku YouTuber yang tukang motong. Soalnya ini kalau nembe sumerep nonton potongan video ini kalau dari penghormatan dikurangi. Kados contoh, kiai-kiai kan kadang kaprah Bu. Berarti sebutakan itu sampai dipotong. Sampai doa saking Pak Kiai mohon tidak disoting. Dume doa ini buatan saking kula. Ini kalau kadang-kadang orang cuma hanya kepentingan mawon Bu. Kalau buatan remennya ngaten. Padahal tokoh-tokoh ulama niku dipun sebut asmone. Niki kita salut tabarukan ngala barokah. Lagi nyuwun izin nyuwun ridho supaya antuke ngaji niki pun paring lancar. Yang pertama kan kula karena bocah Bu. Kula senajan tukang ceramah bolak-balik ceramah kula niki wong nom. Wong nom niki ya kudu tabarukan to. Nah, kadang-kadang sampai dipotong-potong seperti itu dengan alasan suara penting sambutan-sambutan ngaten. Padahal bukan masalah enggak pentingnya karena suwe, tapi justru berkah niku. Sampai kadang kula selesai pengajian doane mon tidak disoting. Wis niku lah kepentingan wong-wong sing nun sewune. Kula man kadang mboten cocok. Maka kula matur teng panitia supados munggahe pengajian dimulai awal gasik supaya Pak Yai tetap pidato sambutan. Pak Lurah sebagai tokoh masyarakat juga harus ngasih pidato sambutan. Tapi ndak masalah niki kula belajar saking giri ngiri kulon, ini kulon ngaji bulan Ramadan tenggene daleme Pak DPR Grengseng. Dalam? Kulon pun panget kok kali tiang sepue sambut santen sanes Grengseng. Grengseng. Grengseng niku pas beliau lahiran niku lagi pilihan kepala desa. Lagi coronggen kulon gemrengseng niku panci nggih godhog wedang niku lagi umep. Awal-awal arep umep bulak-bulak niku gemrengseng. Lah nggih gemrengseng. Lah ternyata tiang sepuh pun Pak Grengseng niku sakjane niataken pancen lahiran niku pas lagi arep panas-panas pilihan kepala desa. Lagi mulai gemrengseng. Akhirnya Pak Grengseng diwastani asmane Grengseng. Alasane seperti itu, Bu. Sanes Grengseng malah. Kepinginnya jane Grengseng, tapi terkenal ke masyarakat Grengseng. Kalau semantan bulan Ramadan, leres nggih teng Ramadan. Lah teng Ramadan niku mantan gini dalamnya Pak DPR Grengseng, kok dinaikkan malam banget niku. Padahal kula dukile gasik. Maka mungkin nginjang malik no sel Pak Yaya Smoy supados nginjang kapan wekdal pengajian Kiai Sintan kemawon dimulailah dulu lebih awal. Kersane make tokoh ulama, tokoh masyarakat saged pidato sambutan, kita bagi-bagi wekdal supados kula panjenengan sedaya nggih pun ngaos tetep fokus lan antuk ngaji menika wekdale radi kathah. Inilah kami keluarga besar Jamaah Yasin saking Dusun Kauman. Tepuk tangan dulu dong kangge Jamaah Yasin saking siap saking Dusun Kauman. Oh nggih, mangke dalam sampeaken wonten titipan amanah dari infak sedekah kita kangge bangun Masjid Al Ikhlas, hitung cepat pakai quick count. Ya ana makara wau dalem nembe debat cawapres ki ngene ngitung sampe ki nganggo quick count banter banget ki.
Alhamdulillah dikantuk dana sebesar 8.698.500 perak rupiah. Alhamdulillah. Saya ulang, 8.698.500 perak rupiah. Niki infak sedekah panjenengan kangge nambah ngalah barokah sedekah kita pada dinten menika kangge seksi nginjang dumugi swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Mudah-mudahan karena makin dalu tesi wonten acara nggih pun menika selawat sareng para habaib wonten ing tlata dusun Kauman, sumangga badhe tindak rawuh malih dalu menika wonten majelis ingkang sami wonten dusun Kauman kaya jamaah Yasin Kauman. Mudah-mudahan pengajian hari ini kita salatipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, nusain manfaat barokah, kaparan juri afsoling solihah, warga masyarakat ingkang ane ibadah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanti husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ampun kondur sekedap 2 menit tahun. Doa semakin dipun imani kalian Bapak Ki Asmu'i semoga Bapak Ki Asmu'i supados mimpin doa pengasahan dinten menika. Saking kalau saya terus doyo kalau pantanya lagi pangkutan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikku wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imani.